Ibu, bapak lan sedherek sugeng pepanggihan wonten ing dalan Padang. Inggih wedharing sabda pangandika wonten ing edisi dinten Senin tanggal 23 Juni taun 2020. Salam wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus lan mugi sarahmatipun Allah Sang Rama lan Gusti Yesus wonten ing panjenengan sami. Sadereng kita nampi wedharing sabda ing santen menika utawa ing dalu menika, sumangga sami sembahyang langkung rumiyin. Rama, iba bingahing manah kawula awit saking ngen paduka nuntun kawula sedinten muput wiwit waenjing ngantos dalu kawula ngancik mirengaken sabda pangandika. Mugi sabda ingkang paduka paringaken menika temen dadosaken saya kandeling pitados kawula. Matur nuwun Rama, ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Bapak Ibu lan sedherek, dinten menika Senin dalu menika jejering piwulang pengajinipun manungsa nglangkungi Rajakaya. Pengajinipun manungsa menika nglangkungi Rajakaya. Sinebat wonten ing Injil Lukas dipun pratelakaken mekaten. Injil Lukas bab kaping 8 ayatipun ayat ingkang kaping 33 mekaten. Demit-demit iku nuli nyuwun marang Gusti Yesus supaya diparengake lumebu ing babi-babi iku. Pepantan babi iku tumuli gumruduk mlayu ing tepining jurang lan ambyur ana ing segara dadi lan patine. Mekaten, Bapak Ibu lan sedherek. Dinten Minggu kala wingi wonten gereja kita nampi piwulang wonten ing pangibadah nggenipun Gusti nyarasaken tiyang ingkang kerasukan setan, ingkang keranjingan demit ngantos cacahipun ewonan wonten ing grasa. Lajeng wonten ing dinten siangipun menika wonten warga ingkang miterang bilih Gusti Yesus nyarasaken tiyang keranjingan demit kok ndadak ngurbanaken kathah sanget babi. Menika rak damel ruginipun penduduk to. Nah, kados pundi menika? Bapak Ibu lan sedherek, leres. Bilih Gusti Yesus damel kapitunanipun penduduk Gerasa. Jalaran babi-babinipun sami njegur segara lan mati. Lajeng pancen inggih nalar yen Gusti lajeng dipun aturi jengkar, dipun tundung saking rika. Sedaya mboten terima. Lah kok Yesus ngantos membantai atusan babi ngainganipun penduduk ngrika, mila rugi sanget. Nah, pakaryanipun Gusti Yesus wau nedahaken lan memulang dhateng kita sami bilih tiyang ing Gerasa ngrika langkung ngajeni kewan ing ngainganipun tinimbang ngajeni tiyang sakit ingkang dipun sarasaken dening Gusti Yesus. Pikiran menika pikiran materialistik. Mekaten wau boten dados kersanipun Gusti. Lah, mekaten wau bukti yen penduduk ing ngrika babar pisan boten tresna dhateng sesami ning manungsa. Penduduk ing ngrika manahipun sami kalimput ing roing pepeteng. Pancenipun penduduk ngrika wiwit-wiwitan sampun boten nampi rawuhipun Gusti Yesus. Sampun nglawan Gusti Yesus. Menika kabukten Gusti boten dipun tampi wonten ing ngrika kanthi sumanak, nanging ingkang methokaken ingkang mapak malah tiyang ingkang keranjingan demit. Ngantos ewonan demit. Legion istilahipun. Manahipun tiang-tiang ngrika temen kalimput dening panguwasaning pepeteng. Manahipun langkung ngajeni dhateng Rajakaya babi inga-inganipun tinimbang klayan manungsa ingkang sakit lan sampun kasarasaken dening Gusti Yesus. Dening Gusti Yesus teman-teman resnani manungsa. Kagungan pamawas yen manungsa ajinipun linangkung tanpa saged kaitang kanthi pengajining Rajakaya ngantos sak kathahipun menapa kemawon. Mila kita ora nekseni lan kula kinten kita ugi ing tertepanipun kathah lho tetiang warga ning griya nggih keluarga
wani ngedalaken arta sanadyan kathah kangge ngragati brayatipun ingkang nandhang sakit upaminipun utawi ingkang kangge nglajengaken sekolah wis pokoke pindhanipun adol apa wae sing iso dadi dhuwit demi kesarasan utawi demi anak sekolah. Nah, Bapak Ibu, piwulang menika adi sanget tumrap kula lan panjenengan. Kula lan panjenengan mila linangkung ajinipun tanpa wonten tandinganipun. Ngantos Gusti Allah piyambak kemawon kersa ngutus Sang Kristus Putra kekasihipun Allah. Panjenenganipun ngantos ngurbanaken sugengipun namung kangge kula lan panjenengan, demi kula lan panjenengan nampi kawilujengan. Mila iboto bingah kula lan panjenengan pengaji kita linangkung tinimbang bab-bab kadonyan sanesipun dipun ajeni dening Gusti. Monggo sami sembahyang. Matur nuwun Gusti, paduka teman-teman ngasihi kawula. Pengaji kawula linangkung tinimbang Raja Brana sanes-sanesipun. Kawula bingah awit paduka milujengaken kawula saking sakwarining panggoda. Paduka milujengaken kawula lair batos wonten ing dalem asmanipun Gusti Yesus. Berkaono kawula salajengipun Gusti, lambaran kurbanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.